dan mumet. Yo dibuka sih to, Mas. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho, Mas. Napa? Lah niku iya kok kan jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Wah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah wis tuwa iki pancen nek maca ya ado. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Mau jareke kuat saiki apa wis tuwa. Nggih. Saking napa niki Pak tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih. Butange. Sandung. Niki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal buka setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung Trisno dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nek nangis sampe piye? Ya ora. Ngopo kadung Tresno kok nangis? Kadung Tresno yo berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau nggih curhat Elisa tok. Tak dundung kok ya. Monggo Mbak. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih. Alisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra penghayatan dan pengamalan Pancasila. gayung yon marang slirane tansahku mawanging netra jero ati kadung tresno Aliya ammo sliramu satemah loro Nggih, digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro ndangdut ning iramane slow. Wah ya kadung Trisno. Monggo Mbak Elisa Carus alaso. Lamat was katon tejane yen wa yen
Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Semban nuwun, sedaya mawon. Dang ket. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombo pajak ning kacamata apa piye kaya gedhe. Yang ada ayang-ayang itu kan pikiran